Salatiga nyobain bakso Malang Salatiga. Dodone wis rampung, lah iki kari jajan bakso bolo. Wingi-wingi iki gur opor, kupat, rica-rica ayam, jan lagi nyoba sing rodok seger-seger bakso Malang sing ana Salatiga. Lokasine iki neng sampinge RST Dr. Asmir bolo. Iki pesen sing isiane komplit bolo, ana tahune, terus ana bakso kasare, ana aluse, terus ana pangsit gorenge bolo. Tentune ana mie karo pangsit basahe bolo. Lah semangkok iki regane kuwi 18.000, nek tambah lontong kuwi dadi 19.000. Jujur wae iki bakso langgananku karo bojoku dhisik pas pacaran. Lah ketemuan iki neng kene iki dhisik iki. Lah neng kene iki kondimene ya komplit bolo, ana cuka, saos, kecap, sambel, terus ono lada barang komplit neng kene iki. Iki nek ono misal tambahan tetelan ngono wah tambah mantap iki. Tapi sayangnya gak ono. Tapi nggak apa-apa iki wis enak bolo. Nggak usah nunggu lama-lama lagi, langsung saja kita makan. Monggo bolo-boloku dahar sedanten mawon. Iki kira-kira nek langganane baksone jenengan-jenengan iki langganane enten pundi mawon iki? Coba komentar di bawah. Lah iki nek tak gambarke rasane ya bolo. Iki kuwahe kuwi tipikal sing rodok bening tapi yo kaldu, terus yo asin, gurih, yo enak lah, mantap. Terus nek baksone kuwi sing kasaran kuwi anu bolo, aku seneng ki bolo nek sing kasaran ki. Terus tahune kuwi tahu putih sing jero niku yo ono isiane. Lah nek aku biasane ki nek mangan bakso ki tak tambahi cuka, terus tak tambahi kecap, tak tambahi sambel karo saos, rodok pedes karo manis sithik, ono kecute sithik ngono kuwi bolo. Lah iki ceritane iki pas udan-udan bolo, iki pas mangkat neng balik neng Gunung Kidul meneh, terus iki mampir neng Salatiga sadurunge maghrib. Lah iki udan terus aku mampir sisa neng bakso kene iki. Beberapa kali tutup rene iki, lah untungnya iki pas rene iki pas buka. Alhamdulillah iki bojoku ya pas lagi ngidam iki neng kene iki. Kepengen bakso Malang sing neng Salatiga kae ya alhamdulillah iki wis keturutan. Nek menurutku iki termasuk murah lho. Soal iki neng kota Salatiga ya kayak regane 18.000 jan. Murah iki. Kayak iki gandeng selak maghrib yoan ki aku kesusu tak mangan dhisik ya bolo. Wis matur suwun wis nonton tekan semene iki. Jangan lupa di-follow, dinunul kuwi tombole kuwi ben aku ya tambah semangat lek gawe video. Matur suwun.